Matur Bandun. Sehat selalu yuk. Sehat selalu. Iki sehat. Sehat ya kudu waras lho, Pak. Iya, ya kudu waras barang. Oh, sehat ra waras. Badhe setunggal lagu malih, Pak Dik? Sampun. Sampun. Pun Bagong niki mawon suarane sing apik. Sisan panggodane katresnan. Nggih, tepuk tangan dateng Kang Mas Sri Susilo. Ampun kondurian nggih, Dik. Kudu sabare. Nggih, niki mengke nek selak ngantuk kula nyuwun anak kula, putu kula Mbak sinten? Mbak Ais mangke dipun kendangi kalian Mas Bayu sajaripun. Coba Duk pentas rumiyin. Enggak, di Ais. Karena ini produk asli Sragen, ingin pentas saking sanggar Bromastro. Nah, pimpinanipun Kang Mas Bagong Sugianto, sanes Bagong Blondor. Alah, kula mimpin sak omah wae bubar. Menawi dereng siap, pun siap nika. Siap. Nah, ya, Dek. Nggih. Rene, Nduk. Niki karena ini memang acara pepadi si Sragen kondangipun para seniman, seniwati. Leres. Wong kula mboten seniman men nggih, pengin agio lagu men nggih. Cah ayune kok Sragen. Nggih, sun kali Mbah Anu Bude Pujiatun. Ya. Nah niki Bude Eka. Dik. Engko bar iki ben padha cilike Eka, jumeneng sik. Anu jumeneng ra apa-apa, Nduk. Nggih. Napa kula pangku mriki? Nduk. Kene. Nduk. Aja. Nduk, jumeneng Nduk, ngadeg kok, Nduk. Heeh. Ngadeg. Ngadeg ra apa-apa wis. Remen jumeneng remen ngadeg napa lenggah? Nek soalnya mboten saged disyuting. Oh, mboten saged disyuting. Nggih, ngadeg, Nduk, ngadeg. Ngadeg kok, man ngadeg. Ya. Oh. Harus lenggah karena kalau berdiri takutnya enggak santai. Nggih. Ngomong ngadeg ra apa-apa anggepen gurimu ra neng wong ngibur kae. Badhe nembang napa no Cahayu? Mari kangen. Ngangge bawa napa langsung? Langsung. Mungkin nek bar jineman mari kangen bar niku ajeng nyuwun pitrah mboten? Nyuwun pitrah. Nggih. Mungkin enten Mbah Ndari enten mriko nggih. Mangnyuwun pitrah Ibu Ndari ya. Pengendangnya sapa? Bayu, nggih. Bayu lawan Pandu. Nggih. Ayo no, kowe cita-citamu apa, Nduk? Dadi sinden terkenal. Kados Mbak Eka. Eka uget-uget besok Eka apa? Cantike padha. Nggih. Monggo diwiwiti Pak, Bu, niki bismillah lare kelas pira Nduk kowe, Nduk? Kelas SD, mboten SMP. Kelas kali SD. Kowe iso ora nang SMP langsung SMA. Kelas loro SD mboten SMP. Cantiknya nggih. Niki anu putunipun Kang Mas Kino MC, Kino MC. Mbae rambutnya dawa, putune ya rambutnya dawa. Nggih. Ayo nak. Terang